teko sulung nek ana sponsor obyek cacing liwat yon. Sak durunge sira makan-makan nek wene masalah pakai mantan nek. Kanggo bapak ibu tuan rumah muga-muga acara nari dina iki aja ana mangan. Aja salah kene lempar lah muka. Sama penghormatan Yowandan saiki mangkato nyang seri-seri akan pertama mulai dari kepala mengsor yang pundakin kaya yang ini yang di kepala kaya berdil ngalor ngidul di tengah mulut wadane kendang di rumah kowe. Ajak yang nomor telu iki nyepak kok jaran dilenek di kendang mohon sama perpapat mulia yang kanyangi dewek dile kemana dan nyetak ribet ngobrol
piye ampun iki. Au.